Wong tuwa ngene iki. Kowe rumangsamu wis tuwa apa? Wis tuwa wis ana untune. Matur nuwun karo yoga wis tabuhi mbangane ora ana yoga kowe tabuhi apa? Cangkem. Ayo nabuhi yo ora lulun-lulun ngene. Oh, balekke. Kowe sembrono karo tukang gendang nek kaya ngono kuwi. Balekke. Nyembah sike karo Pak Royo. Ya. Ngapunten. Nah. Balekke. Ora kaya ngono kuwi, posisine salah. Salah kowe, kualik. Kualik iki sing kono. Lah mau wis tak kualik ngono. Lah ya ora kaya ngono kuwi, kualik. Oh, ora kena sembrono kowe. Ya iki sing kono, mosok kowe arep ditapuki. Kuwi iki balik ke kono. Piye? Ora kaya ngono kendange dudu kowe. Kowe iki. Ayo, balekke. Nah, sing iki siji. 4 kintal kendang iki. Ora kena sembrono. Nah, kualik kowe, kualik. Nah. Rumangsamu. Ono. Piye? Piye? Ono mik mati kok innalillahi. Lah ya wong mati yo innalillahi. Kudu matur nuwun. Ya Raya. Ya Raya. Kowe ngopo gawe-gawe aku? Kowe ngopo gawe-gawe aku? Oh, rumangsamu tukang kendang ki apa? Rumangsamu tukang kendang ki apa kowe? Tumpakmu apa tumpakmu? Tumpakmu apa kowe? Paling yes kijang. Paling kijang. Tahun 90-an. 90 jalong. Aku iki lho. Aku iki lho. Krendo. Ngawur. Lho sing penting lak tumpakan. Lah kowe jenenge mati no. Raya. Raya. Ngopo kowe gawe-gawe aku? Ngopo kowe gawe-gawe aku? Wis capek. Aku capek lelah. Pangananmu ki apa pangananmu? Pangananmu ya apa ki? Paling ya soto. Paling ya soto. Aku lho. Pring. Matane iku malah pring. Lho kowe biasane mangan pring kok untu muntek kaya ngono kuwi. Iki baut no, malah pring barang. Ra ono sembrono. Oh, alah. Kudu nyembah karo Ndara Wiyaga. Ayo. Nyembah karo Ndara Wiyaga. Wiyaga ki apa to? Wiyaga iki sing nabuh iki. Oh, alah. Iki sembah siji entek wektune. Yo matur nuwun paling ora. Ayo wae. Matur nuwun. Iki leluhur kabeh iki padahal. Kok leluhur pepunden apa? Kok ae sing demung kene leluhur ae. Wah, utuh pepunden kae wis utuh leluhur meneh. Matur nuwun sike. Matur Mbah Wun. Dumateng yoga-yoga. Madya laras. Ya. Wis to. Wis sing apik ditabuhi iki mesti yoga-yoga manut kene. Kene. Iki ora tekan kok. Radrono, awake odone gandengane awake dhewe urung tekan malah tekan Purwokerto ki arep ning Cilacap piye jane. Lah iki yo wong wis di Sherlock barang kok malah tekan Purwokerto no. Matur nuwun sedaya warga masyarakat mliginipun keluarga ageng Bapak Rohyanto. Roh halus. Rohyanto kok roh halus ora bayaran Bali kowe. Nek roh halus. Lah iki ono roe kok. Bapak Rohyanto kalian Ibu Selendang Sutra Kuning. Ibu sapa digenah wong kowe ora ngerti sing tanggap to kowe. Lah ini budal sing ngakon sapa kowe? Lah aku yo milu iki kok rombongan butuh milu. Butuh melu. Jenenge sapa? Asmane sinten? Selendang sapa sinten asmane? Ibu Eka Endang Ibu Endang Handayani. Iki ngarepe ono SR kok. Ibu Sri Endang Handayani. Ibu Sri Endang Handayani. Ya. Selendang Ibu Endang. Lu ngapalki men gampang. Endang ya dadi selendang. Sowan wonten ing
Bojong Koneng. Iki kaya Bojong jenenge kaya Jawa Barat ke Koneng. Bojong Koneng wonten dalemipun Bapak Ruh Yanto. Menika nggadahi hajat menika Walimatul hitan utawa supitan. Supitan sunat. Apa to kuwi jenenge supit? Supit kuwi teges saka sunat. Nah, Sunat kuwi sunah Rasul sing kudu dilaksanakaken maring khususé wong Islam. nah khususnya wong Islam berarti wong wedok barang supit. Ya wong lanang. Nah, Islam lanang. Ya kudu dikenake. Pit. Pit. Kok wong sunat kok Oh, sepit. nat. Nat dan loro kudu tetep dilakoni. Ya. Mergo Ya. lorone karo penake akeh penake. Oh. Nek cara aku supit. Supit. Su. Selak susu nyelempit. Nah, wurneh nyelempit ning endi nyelempit cepet ngono. Lah kowe wis kanggo burung supit. Urung aku urung sepit ngono. Berarti minggu pipis tok kowe. Lah iya urung sepit aku urung balih aku. Contoh aku. Lho ngopo ki? Aku wis kanggo aku. Wah, masa. Tenan aku wis kanggo. Tak usur-usurke pager iki lah lorone aja. Ngawur no. Ingkang dipun cupitaken menika nak Mas Firza, Honda Firza. Fahreza Fahreza Wildan Wildan Mahardika. Mahardika. Nah, sowan wonten dalem Bapak Ruh Yanto. Yanto. Ruh kuwi wis ngarani Nyawa. jiwa utawa nyawa sing dadekke awake dhewe iki urip muga-muga kasembadan sediane. Amin. Yan kuwi dian. Muga-muga dadi dian pepadang kanggo kula Pepadang. warga. To kuwi nata ati nata batin supaya keluargane ayo mayan tentrem. Ya kuwi. Ya kuwi. Nah, Monggo. sungkem. Nggih. Niki ingkang ngambung Matur Bupati nyembah niki. nuwun. Iki ingkang ngambung Bupati. Oh nggih, ini ada lagu. Niki nganti Lagu serak nggih. Bapak Wah, Ruh Yanto niki ngantos serak anggenipun nampa tamu. Penyanyi Ora kok kondang. nyanyi. Oh, ora nyanyi berarti. Iki pertandane serak berarti seneng nyanyi. Ya ora kok nampa tamu. Oh alah. Ibu Endang Sri Endang Endang Kurnia Handayani. Ayo sapa kowe? Sri kuwi SR karo I, Ah, Endang kuwi ENDANG. artine Mas, artine. Artine kowe kok ora wean Sri. Kaya mau wean dhisik. Sri. Sri kowe kapan kowe bali? Kuwi lagu ya, Nyuk. Sri ki artine apa? Sri kowe rezeki saka Ah. Allah Subhanahu wa taala. Sri N N. N Nono ki wong endi? N ki apa artine ana wonge? N artine apa? N kowe tamat. N kok tamat. Lha ndak N Ndok N itu kuwi basa Inggris. N ki artine apa? N nerima ing pandum PWE sapa bapak sapa mau? Bapak Ruh Yanto. Bapak Ruhyanto. Dadi sepira-pira rezekine Bapak Ruhyanto ditampa kanthi ikhlas. Ndang Baliyo Sri. Ndang ki apa? Ndang sing apik. Ndang kuwi tandange Trengginas, tandange ning rumah tangga ya Trengginas, masak, nyapu, ngepel. Ngepel Itu bapake. kewajiban seorang ibu rumah tangga. Handuke wis garing urung? Handuke wis garing padake bareng nggo ngopo? Lah mau lekis tandange ya Trengginas ngumbahi apa-apa dikumbahi kabeh, handuke dikumbahi dadi telas. Ayo ora kok kok handuk. Lah iya sak ketemune Han ki apa? Hantu dengol atos sih. Han kok hantu. Han ki apa sing apik? Hansi pendi iki. Kok Hansi kowe ora kena ndledek ya Nyuk. Apa Han? Mikir. Jalan ora sakset ngisin-isinke. Han apa iki? Han apa ora wean dhisik kowe kok. Yo kudu cerdas. Kudu cerdas dagelan itu kudu cerdas. Iki dawa tenan wong mau. Bapak Ruh Yanto ngono sithik kok aku yang keduman. Lho, ya ora apa-apa tegese Ibu Sri Handayani. Endang Handayani kuwi dionceki jerone iki apa? Ih, han apa? Lang. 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 Lah yo dalang yo lang manggile kok. Lah iya yo Pak Dalang ora kok Lang. Oh ya Pak Lang. Napa han Pak Lang?
Han apa kowe? Kowe sing kudu merdekke, ora kena takon-takon. Han kowe. Han saya wengi, han saya anyis. Oh ya wis. Ya wis apik. Lah iya. Da. Ndak ada iki, ndak ada. Ndak ada. Da iki apa da? Ndak iki, ndak ketemu ini di pikiran ini. Da iki apa? Ndak ada kopi. Ndak ada kopi wong pasugatan wis jos koyo ngono ndak ada kopi. Lah aku urung tampa ket mau. Iya. Ning kono ya kentekan karo batire ora tampa. Ya wis mangan-mangan urung gawe. Banyu paren ngene iki wis Oh, sehat. lah iki nembe siki udah gelan diliwatke sawah ngene malah. Ya ora apa-apa mah kaya kebo Handa. Yan Widi. Yan apa ayo? Yan Kudu mikir kudu apik. Yan aku kangen karo sliramu. Pikiranmu Yan iki apa? Aku wis Dian. Kuwi apa? Ayo. Yan Ibu Handayani kuwi wonge pancen tulus. Nah, ya wis sakarepmu. Niat becik mesti apik dadine. Lah iki niate becik ngibur masyarakat desa. Masyarakat. Wis ganti no. Masyarakat kok samarakat. Ya. Sing penting derek dedonga mugi-mugi ingkang putra dados putra ingkang soleh. Amin. Dawuhipun Migunani. tiyang sepuh migunani tumrap agama, bangsa lan negara lan Amin. mugi saged dados putra ingkang pinunjul ing samubara. Nggih. Amin. Muga-muga ya barange cepet kanggo. Ya isih cilik iki sekolah sithik, barange cepet kanggo. Wah, sekolah apa ya? Ujung-ujunge ya dinggo kok. Lah iya ning mengko. Iki ana panyunan saking dari Haji Bapak Haji Rowi Abidin. lagunya Lintang Asmara. Roni. Lah iki ning kene kaya W kok. Iki ana M-e dadi makaroni. Makaroni sembrono. Iki Bapak Haji. Bapak Haji itu harus amanah jalankan ibadah. Haji sing mabur ngono kowe. Mabrur. Oh, mabur. Kok Haji kok mabur? Ayo mabur tekani Mekah. Lah iya. Lambangane kowe mabur gawa maling. Ngabur. Haji Roni Abidin, lagunya Lintang Asmara. Semoga warga NU Sekolah ora kuwi. semakin gemar bersedekah, berintak melalui lazis, berinfak. Oh, berinfak. Tulisannya kok durut ngene. Iki kayak lulusan dokter. Haji sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngopo arepe ngopo. Mundur. Wah, kuwi nek ora sing ngono kuwi. Bapak Haji Abidin lho. Tak hitunge. Melet. Nah. Oh, legi ngono, Abang. Siji. 1, Loro. 2, 3. 3, Papat. 4, 5. 5, 6. 6, 7. 8, 9. 10. Matur suwun. Matur mbak nuwun, muga-muga rezekine. Bapak Haji matur suwun nggih. Dipun Berkah tambah. barokah. Mugi-mugi iki wujud salah satu mencontohkan sedekah kepada fakir miskin. Karena sedekah yang baik itu adalah sedekah kepada yang membutuhkan. Saiki aku tak takon. Nih. Kowe mbangane, kowe arep duit ora? Yo arep. Kowe mbangane dicabut nyawane karo cabut duite milih opone? Cabut duite kok. Oh, ya wis kene. Wis ora kena nyokel duit kowe. Iki piye to? Tak hitunge wis ning tanganmu. Ya kuwi, nyo. Kowe milih cabut duite apa cabut nyawane? Yo cabut duite. Ya wis. Wong kok ngeyel. Tak hitunge siki. Pat. Ya kok ming papat iki. Lah piye wong digawa kabeh kok Pak? Ora. Lho mau Lah iki ning ono tulisane. Sampun kula titipaken menika mbilung 1.500.000. Monggo sing ning kene ming pira? Ayo, tanggung jawab kowe. Lah kuwi 1 juta. Lah ya sing 500 nanti. Tanggung Lah jawab. ora kok. Tanggung jawab sing 500 nanti. Mau tak transfer ming Pak Dalang. Ayo, tanggung jawab. Apa, Reng? Ini 500 nanti. Apane? Nah iki 1.500 kok sing teko ming 1.000. Sing nampa sapa? Aku. Kowe. Aku. Lho kok takon karo aku. Ayo kuwi. Iki tersangkane ya kowe.
Kowe kecawur duit no abang-abang ngono kowe. Oh, alah. Lho, iki tak tampa karo aku ning tak tampani kowe. Ya wis tampani aku. Terus Aku transfer maring Pak Dalang. 500 ning ndi, Pak? Arep njaluk ngombayar klambi, Reng. Ora. Weh. Oh, masalah duit undur-unduran. Dicabut nyawane karo cabut duite milih opane? Duite. Ya wis, rasa nyekel duit kowe. Iki Nah, piye, kumpulke. Iki Wah, jan. diumani karo Yogo-yogo diumani, penyanyi ya diumani. Iki- Lagune Lintang Asmara. Nembe ning kene Lindang Asmara Payu sak yuta. Nah, tenan. Tepuk tangan Lah iya kok. Bapak Iki- Haji Abidin. Roni Abidin. Ah nggih, iki mertandani wong ya seneng sedekah. Seneng sedekah lewat lazismu. Apa? Lazisnu. Lazisnu. Kudu matur suwun. Nggih matur nuwun, muga-muga pinaringan kasarasan, pinaringan Iki panjang Pak yuswa. Haji Roni Abidin dereng menika ingkang hamengkugati Bapak Rohyanto. Bapak Rohyanto menika. Iki nek Pak Abidin wae wis sak yuta, Pak Rohyanto 2 yuta. Nah, Nek ora ya bangeten. ya ora kaya ngono wis nanggap bayang. Sowanke Mbak Nisa. Nggih, monggo. Iki. Baik, kali ini kita panggilkan artis yang sudah tidak anjing lagi. Siapa dia? Asing. Kowe ngunekke penyanyi Saru. Kowe ngomong piye mau? Masing. Asing-asing ora. Ngunekke penyanyi kok kaya kirik. Mandang. Saru. Ono Pak Haji menika lho, mboten saged pareng Saru. Oke, pada malam ini Nona punya peta. Siapa mau ambil saja. Oh, tenan, sepoti Mas, tenan. Jare ambil saja toh, sepoti. Sayang, Iya sayangku. alhamdulillah kita bisa bertemu kembali di sini iya. ya. Setelah sekian lama kita nggak bertemu. Iya, kamu sehat? Alhamdulillah sehat. Kita kan LDR terus, Iya. lewatnya HP terus. Iya. Sekarang kita bisa bertemu. Assalamualaikum. Kamu sehat ya, kamu sehat ya. Aku sehat. Alhamdulillah sehat. Iya. Kita nanti kalau ketemu Bulan Won. jalan-jalan ke Kemana? ya? Jalan-jalan ke ya daerah Pekalongan sini lah ya. Iya, iya. Assalamualaikum. Ya, ya, ini ada orang ya. Ada orang kayaknya tapi nggak kelihatan loh. Ya, katanya ambil beta saja. Lah ya ora ngono. Katanya ambil beta saja. Loh, ngopo kok kowe kaya ngono ora nrimo? Loh, iki bojoku lho iki. Siapa sih ngomong bojomu? Loh iki bojoku. Ngawur kowe merebut hati seorang wanita hati apa iki jenenge? Ayo. Kowe merebut istri orang kowe. Loh, ya ora kena ngono. Lah iki sapa rumangsane? Iki bojoku iki. Loh, bojoku, Mas. Kaya ngawur kowe. Bojoku. Apa buktine iki bojomu? Lah Buktina. Saya Buktina, ngerti, Buktina, saya ngerti, Buktina. saya ngerti berarti kue bojoku. Lah iya. ya, apa? Capetku. Ngawur. Ora kena sarung. Ora kena. Jeroanku iki warnane apa? Ayo, apa? Apa? Aku mau wis mbukak mau kok. Apa? Pink kembang-kembang. Pink kembang-kembang. Bener ora? Salah. Salah. Apa, Contoh Reng? aku. Iki ijo Doraemon. Ah benar. Bener. Kowe kok Bener, ngundaki aku kowe. Bener kok. Kowe nek dudu bojone wis anteng kok Lah wong kene. mau Wis. pink gambar terong kok. Oh, dudu gambar terong. Iki mau gambar kecap bangau. Rasanya tidak berubah. Walah kecap bango malah. Saya jaga Ning yo seperti anak kuwi, sendiri. ning yo kuwi. Hitam Malika. Saya rawat dengan seperti anak sendiri. Nah, wis bener kena. Sayang, Iya sayang. mari kita nyanyi lagu Lintang Iya. Asmara seperti kita lagi bercinta dulu ya. Sayang, Iya. Wah, aku bayaran ras piro bojoku jaluk ngomong iki. loh, Asem tenan. ora perkara ngono. Lah iki bojomu tak ambung tangani niatane ora ngopo-ngopo lho. Pengkhianat kau. Lo ngapa? Sayang, gak
nggak usah dengerin itu orang itu ya. Iya. Itu orang gila, ya. Ngawur. Itu orang gila. Lah sing kita takon. Saiki nek kowe waras tak takon yo. Aku arep mrene iki ning kono ning pertelon kono takon. Ajeng teng Bojong Kuning. Ora. Terus ngene Pak Rohyanto. Ora. Sing Supitan. Ora. Mau ning kono tak jawab ming ora. Ngerti ora? Ora. Wuh. Iki ketoke iki. Lho apa? Sing tak Berarti takoni sing mau iki kuwi, ketoke. kuwi. Kowe ngerti ora? Ora. Loh, lah iki jawabane ming ora berarti wong edane iki. Lah piye wong aku ora ngerti kok. Yo aku semar ora. Lah yo ning kono lak yo mau aku takon. Ning gone Pak Rohyanto. Ora. Sing Supitan. Ora. Kowe ngerti ora? Ora. Ha iki Lho berarti. kuwi berarti Reng. Iki. Iki berarti sing wong Sing edan mau iki. kuwi berarti. Kowe ngerti ora? Orang. Ya wis rasa Ya ngeyel. wis. Wong edan ki rasa ngeyel. Sayang, Iya, ayo. Oh, pekok ngene iki. mari kita bahagia-bahagia di sini. Ini mengingat masa lalu kita ya. Ini ketekuk, ini Oh, ini ketekuk. ketukuk ya? Iya. Oh iya iya. Wis. Wong ora ono mesrane blas kok aku bojo. Untung bukan gulunya yang ketekuk ya. Oh, Mikir kamu mikir. Kamu bukan iki siapa-siapa. bojoku no. Lo siapa lo? Rumangsanya. Minggir. Wah, rumangsanya no. Saya dari Dasar. sana repet-repet sampai sini biar. Oh, ini kamu dulu mantan kamu ya? Iya, dulu tapi karena itu nggak sengaja, Reng. Oh iya. Ini kok mantan kok kayak gitu. Gering, hitam. Nggak punya duit. Merusak keturunan ya, Reng. Merusak keturunan. Contoh nih aku. Lah, kowe Putih. apa? Loh putih. Gagah. Ini sebenarnya aku tuh nggak sombong. Aku laburan putih seperti ini hanya untuk menutupi kegantenganku. Ngawur. Ah, apa wong? Lah kowe wis elek, rupa elek. Dielek-elek kaya ngono. Ya jelas bojomu mblayu, Mas. Yo iki sing ora setia ngono. Lho ora wadon setia ini. piye? Untu ya ora ono. Yo malah Iya. ora nyakoti, ora loro nek nyakot. Ora nyokot apa kuwi Mana jenenge? nyokot keri banget kok, Reng. Hah? Lah iya Keri to? Lah iya. Lho penak sing kri apa sing loro? Sing lara lah, Nah, penak. mikir. Kalah. Wong duduk bojomu kok. Eh, Wis dah ireng kaya ngono. Kuwi mah kaya umpama ana kirek mrene mah dadi balungan cokoti kirek kowe. Iya. ngawur lho iki kaya umpan kire no. Ki arepe piye Apa? iki? Nyanyi. Kowe Oh, ngopo? nyanyi. Kowe dadak melu-melu ngopo? Iki lagi kasmaran lho, Mas. Iya. Aku sepedel. Ora sepedel kowe bendino ngrasake kok sepedel. Oh alah lha iki pancen bojoku no. Wis menang. Wong ayu. Dalem. Tresnemu ki narya tombo. Alah pren ya. Kowe kira kena ngentahi. Kene gek roman kok eleh hapret. Aku ora percaya kowe akal busuk. Laki-laki boya darat. Weh, ora kena sembrono. Lah bangane aku boya darat. Lah Lah bangane ngapa kowe. kok aku lebih sayang dia kok. Pancen iki yo wadon laknat. Salah lho, Kang. Wong karo lepet kok ora ana bedane. Lah bisane. Ya warnane kok kulit kok ijo kaya ngono. Contoh putih, kuning. Aku ya putih raine. Ha iya kowe. Susah cerah ning PTN-ku. Amin, muga-muga susah tenanan. Amin ya Allah. Kabulkanlah doaku. Amin amin ya Allah. Doa anak Rani Yaya. Doa anak Rani Yaya. Teraniaya. Rani Yaya. Teraniaya. Rani Yaya. Ter. Ter. A. Ni. Ni. Ya. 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 Teraniaya. Rana Yaya. Ter. Ter. A. Ni. Ni. Ya. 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 Teraniaya. Rani Yaya. Wis Ben. Itu memang sudah tua, nggak ada giginya. Iya, makanya. Tur ini lambenya juga tidak benar. Makanya saya jelek banget itu. Iya. Mutao. Sip. Berarti nek tak dipek aku entuk ya. Wah, entuk wis geri batine iki yo. Ya wis. Ya wis ora apa-apa kena nggo amben-amben minggon-minggon. Nyanyi ora iki. Aku ngene. Ayo. Nyanyi ora. Ayo sayang nyanyi yang. Iya, iya. Ya tadi awake dhewe kudu apa? Boxing seru ini. Ngene.
Kowe ngopo? Kowe kok cemburu? Kok ngapa kok ora terima? Aku sakit hati. Sakit hati ngapa kok? Siki tak takon. Saya tak takon nek yen kowe panjen bojone to? Saya tak kowe ditakoni. Kowe saka dhuwur tekan isor sing tuku sapa? Sing tuku sapa? Kowe. Lah aku duit sekang iki kok. Sing tuku sapa? Iki sing tuku sapa? Kowe. Lah duit sekang iki. Baleke. Ngawur duit saka nggon aku iki. Oh. Kowe klambine sing tuku sapa? Sing tuku sapa? Kowe. Iki Duit iki. Duit saka nggon aku. Ngawur. Kok arepe dienggo bendina. Oh. Apa? Dasar ana wong lanang kok mambune rimason. Tahu diri dong. Tahu diri, Mas. Ya iya ora sih. Pi, sabuk iki sapa sing tuku? Sapa sing tuku? Ya Aku. Oh, sembrono arepe iki sing tuku dienggo. kae kok. Rumangsamu. Cepet. Masya Allah. Oh, alah. Iki aku sing tuku, Mas. Iki suka duitku iki. Ben wengi melek kok. Ndak tak arepe dinggoni bendina. Kek kok. Ya kabeh kae kabeh aku sing tuku kabeh. Aku su. Oh, oh dasar wong lanang ra modal. Wis. Wah. Iki Wis. sensor iki 18 plus ngene iki. Wis. Juli, kabeh aku sing tuku iki. Rumah saya iki sing tuku kabeh. Ya iya lah duit sekang garek kabeh kok. Lah aku Mulane kowe tahu diri long dadi wong. Kowe iki ngawur. Menungso kok ora tahu diri temen. Menungso ora tau diri ra tatanan kowe. Oh. Ya Allah, lindungilah hamba ya Allah. Wis. Kuwi iki aku jarek sing tuku iki kok. Dadak Oh. Kadongan ora long, kadongan ora long. Kathok aku sing tuku iki. Kathok aku sing. ngawur iki. Wis. Iki ngawur ngene iki. Wis ra peduli. Kabeh aku sing tuku. Menyat. Nyambut gawe, Nyambut gawe. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Saru. Nyambut gawe. Sensor kan. Oi, ora sensor-sensoran. Wis, nyambut gawe. Ya wis tak wae iki wae. Wis, iki gawe Nah, sarungmu di bawa. sarungmu. Wis. Ngawur iki. Ayo, ora kena sembrono kuwi ana Pak Kaji ning kene rumangsane wong aku sing tuku kabeh kok. Diko. Lah ya mbok dijaluk aja siki. Ya ora apa-apa kok. Wong kowe arep ngrebut bojoku meneh kok. Nah. Pi, nggon mimike di nganu tutupi. Nah. Sip ngono kuwi. Ya ngene iki ora kena sembrono, wong apik-apik kok. Apik nan. Asem iki dadi apa iki dadine iki? Wis, mangat sekolah, isuk-isuk mangat sekolah. Masya Allah. Ah. Kok golek duit kok ngene rasane, Bu. Wis. Bu, Masya Allah. Peduli iki, sepatune dienggo sepatune. Lah dikon penak ora gelem gari nampani duit, klambi gari tuku, apa gari mangan kok Wis kowe malahan. tak sandangi, wis Ya anteng wis. iki. Urung supit to? Burung. Engko tak supiti. Aja kuwatir nek ora duwe duit. Aja Nangkep wayang masal. ora? Hmm? Nangkep wayang sepiti. Yo nanggap tanggap ke Nanggap. wayang. Ayo nak bacot kene. Wong bagus. Wong bagus. Wong bagus. Iki iso nyanyi apa ora iki? Ora. Lah iki mergo dadi bojomu. Balen kowe balen kok. Wong ayu. Dalem Mas Gareng. Tresnemu kinaya tampa. Orang gugu. Susah cara ning batenku. Wong bagus. Dalem. Apa kok kowe sing tekake mangko bagus apa?
Sopo kowe sing teka kok? Kowe iki dadi begenggek. Ayo mengene. Lali aku Mas. Nah. Antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Lintang Asmara, panyuran saking Bapak Abidin. Abidin. Abidin Bapak Haji Roni Abidin.